masih bersama Anda yang membawa Kapindo. MT-nya Indonesia. Ati kang kandang sengit liyan hanyawa aku kowe labuh katresnan. Lima swangayu tak jalo ojo selek katresnan pancene eno kuwi akeh pacoban. Harapku meko ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rapi akoni. Senadyan donya ra bisa nampa akal tak jaga yen durung kabisa prengkang kuwasa. Mas Musti gandeng ati dong aku siji tresno iki apa dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampah tresno datang gendhat saking coba tak rewani tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Balap audio, terima kasih bosku. Mas Musti gandeng ati dong aku siji tresno iki apa dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labuh tresno datang gendhat saking coba tak rewani tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Masih bersama KMT-nya Indonesia. Mas Musti gandeng ati dong aku siji tresno iki apane do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampah tresno datang gendhat saking coba tak rewani
kasunyatan yen to aku sliramu